Iki alhamdulillah wis rampung iki tak go mulih suketku bolo kita go nyang entene Mbah Sukat pitku mang tak tuntun rene iki rada nyedak iki langsung wae tak tumpang ning ngepitku iki mangke wis rada awan iki mang langsung wae iki karep mulih bolo iki. Nah iki bismillah mulih malah pitku ndangak-ndangak kaya ngene iki jian mbuh yo gene bolo iki. Jian semes herek iki jan biandel tenan bolo iki tak nggo ngarit tak nggo usung-usung jian tenan rasa tenan nek semes iki. Aku wis tekan ngomah iki mangke jam 10 aku tekan ngomah tet iki. Langsung bae iki pakane yo tak jujune kula omah iki nggon pakan iki kula omah. Tapi sadurunge tak kok ning nggon pakan iki tak buka sik soalnya tengah mang nek telone ndak lali ku dipekak ning nggon sapi wis ora iso digodhog iki. Mak iki langsung marani aku arep njinguk telone kuwi. Nek iki telone iki entuk ngulangi dango ora saiki apa sesuk ngono. Ditunggu wae bolo aku untuk gawe cemilan kuwi lah tak godhog ya tak goreng gek disambeli ngono enak. Aku kelingan jaman dhisik iku gek didulitne sambel bawang kuwi seger tenan bolo iki. Iki sukete tak kok ning nggon rambutan sik gen karo diler ngono bolo soalnya yo ora udan nek kono sik engko cedak le makan ning wedhus. Nek wedhus ku ki loro bolo guren ki.